Assalamualaikum. Gila, neng kocok ki nyutinge rumahane neng di. Nek temen neng liwat ni, oh naik band ni. Orang urus. Sing liwat di band liwat. Ya orang kata apa? Poswal. Ya po, hasil lai po. Ya po. Kin delok sik. Kek, wis tuku delok rono. Ora apa-apa. Lho. Ora apa-apa. Kene-kene. Sandangane iki ngene iki, iki pianyar iki anak baru. Dadi ben ben roh padange hawa iki jareke. Ini jaketnya api-api. Ki ngetere wong sitok e. Sing mlebu wong pirang-pirang. Sing jauh toko iki. Ki sing ndek toko iki. Kok jajal sik. Ini mah, oh, jadi en sou e. Ni apa, Jo? Jajal sik, Mbak. Ni apa sik, Jo? Sik ora. Ten ta ma? Ora, sai ta wes sopa. Ki bakule. Kayaknya aku kecilian gede-gede ini di waras. Aku curah, 31 ya. Bakul ya gemesnya. Didik gemes. Didik gemes. Ndang Dik, suwi men lho, Dik. Suwi ya, one way coach ya, ini gak mau suwi dia. Kalau nanti apa milih lho, apa milih apa tadi? Itu tuh wing lho, wes apa? Itu pai wes apa? Apa Dik? YouTube. YouTube.那我闭嘴不讲话了。其实安迪帮他买了夹克，对，夹克都半呢，真的。帮他那个呢，哎呀，哎呀，munyer ba, 哎呀，嗯。那个呢，安迪。那才搞搞呢。你也要黑色。不要小一个吗？不要吗？给弟弟了，你在家了？是外家的。啊，你会长大，真的吗？真的。我给你拿出来给倒闭山，给。要改窄吗？还是外？我不会说，我不知道窄。可以啊，小。你窄么？你窄干布多兰呢？wah, dipas nih yang pas, Dik sayang kamu ujung terus ya gue sih bisa main pas kamu udah pas sayang, aku di sini, Kak Xiao betul? Iya, iya, pas Kak Xiao oke, oke oke, oke, oke oke, oh jadi cepat langsung aja digunting ya, yes nah, ini juga yang akan mah iki SCC wong limo iki ngombene. Apa jenenge? Bibit. Saya iki sing goreng gini iki. Sing goreng biyen. Ikan. Wong lek rukun ngene iki. Oh, toko ngombe sita nggih bergilir. Ikan wong rukun-rukun iki ya iki. Kendang. Iso melau kok ya. Ya wis ya, perkara aja. Ya ya. Iya pra, gimana nak? Loh. Nah, gimana di Cina itu ya? Nah. Tapi ini semacam musik tradisional.
Ini kayak kayak mainin musik wong loro. Kayak keren iki. Kong nulis-nulis buah opok karepe karo mboke iki. Nggih. Ki mboke iki golek apa jenenge? Nggih nama apa jenenge? Nggih data modele kaya data ngono kuwi. Ki mboke ya. Oke, bye-bye. Kerajinan tangan yang sangat luar biasa. Iki sebuah kabel kayak apa itu? Kayak kawat modele dirancang yang ini. Kayak ini kayak model ngene iki. Ki masih bodoh meneng wae nyapo kok. Agak nganteng ae. Celuk ento kuwi. Nah, ngono. Celuk, Mas. Oh, ini kan lairan, Mbak. Ngono. Lah jare golek sing ombro. Ombroan ya. Lah ombroan ya. Sengri, yang mbak. Hei, balen ini nih, wih. Juragan ini, ini yang penting juragannya seneng, aku yang melu seneng, nah baik lah. Iya, Pora? Loh. Ayo sepenting juragane kae. Jajal sik. Wah, bagus, Dik. Iya, cocok lah. Cocok. Kayak wawannya mah gerung gede habis nyapu toh. Ning kono ki nyapu. Oh, rasa dadi wedi gatrita. Awane mek gerung nak ono mek gerung melu-melu mutak melu-melu grubyuk ya.